Zozo tari topeng ireng Boyolali nyetrum pagelaran ingkang angka kalih teng wonten ing Gebyari Reok Setyakawan ing dalu menika tari topeng ireng Boyolali kersane tambah gaya tambah meriah disukani gending-gending mama tapi saderengipun disukani gending-gending nggih semoga kula badhe nimbali ingkang Darma Gati utawi sing nanggap roke Bapak Jai nggih menika Bapak Eri utawi Bapak Vio Ibu Vivi utawi Ibu Vio sakeluarga kula aturi miyos teng pagelaran nyumping tari topeng ireng Boyolali nggih kersane rame nggih pambukane gending mama kalih nang ganduk Cisya nggih disukani gending pangeling dados nggih semoga dumateng Bapak Erik sesarengan Ibu Vivi mobil wonten ke para bapak-bapak ibu-ibu para sinoman nggih kula aturi miyos teng pagelaran nyumping tari topeng ireng Boyolali nggih semoga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah yo
Zodo So pangelege pambukane gending teng wontene tari topeng ireng boyo lali nggih gending saklajengipun mama niki wonten pamundutan nggih saking masin niku wau ngersake gending sida randha nggih dados Tapi kepiye, sampai iki wis
Sida Randa gending ingkang angka kalih teng wontene tari topeng ireng boyo lali nggih ditambahi sak gending mama niku wonten pamundutan nggih saking tak selamat nggih sesarengan nggih sami kalih masih niku wau nggih ngersake gending Mister Mendem nggih dados kakean arak nggih penting sisa tuku beras ora kalah penting anak bojoku arep aja muni nuturi kaya kiai ditoke wae yen wis rasa dhewe Mister Mendem nggih gending ingkang angka 3 teng wonten tari topeng ireng boyo lali nggih nggih menika pamungkasing gending utawi gending ingkang terlahir nggih nembah nuwun dumateng Bapak Erik utawi Bapak Vio nggih Ibu Vivi utawi Ibu Vio sampun miyos teng pagelaran nyumping utawi nyawer tari topeng ireng boyo lali nggih amargi waktu sampun cukup ayo nduk genduk bali nang panggonane yo
nggih.